Terus, Pak. Waduh. Raine biru erem kaya. Le. Waduh, ayo keracunan nek kowe. Bagong tenan malah keracunan piye, Truk? Wis ben nengke wae ora apa-apa lah. Aduh. Wala. Kaya mabuk perjalanan ya, Truk. Edan Bapak saking tresnane karo Bagong tinggal lunga Bagong nganti lara ya. Aduh. Ayo gek waras cengelmu. Kebangetan nek kowe Pak nganti metu ampase barang. Sarunge nganti kuning. Kono ganti kono. Cerewet rasa dadak ganti ben. Anggo rak garing dhewe. Waduh. Wah. Luwih medeni iki tenan. Bagong. Dadi ratu barang. Ayo karepe panitia. Jane ya sirku ya emah. Lah iya. Lah terus wadya balamu kae. Wah, Patik, senopatiku sing penting ki ora takon ganti ndak malah dadi kaya ngono terus ngrekoso. Sinuwun kok sampun lukar. Wis paripurna lakone. Ya menggo kaca benggala sing jeneng kawula cilik ki ya diwenangake nggayuh derajat sing dhuwur. Merga ketrima karo orane menungsa ki gumantung karo sing gawe urip. Cacing kae kala mangsa iso tekan pucuk gunung. Kenapa menungsa tidak menggantungkan cita-cita setinggi langit? Jikalau jatuh akan jatuh ke dalam bintang-bintang. Cerdas. Pinter. Lajeng kula ganti. Inggih. Ganti kae. Inggih. Ayo. Gek kondur ning kasatriyan Dresila Geni.